Wahada lan utawi ki jemaah fi haqqi ghairil mahbubin iku ing dalem hake liyane wong kang den senengi kabeh alladzina ya wong akeh sarrafu kang ngengokno kang mengokno sapa alladzina himmatahum ing sejone alladzina ila jenabil haqqi maring arah-arai hak ammahum anapun utawi alladzina anapun utawi alladzina iku fala yahtajuna engko ora butuh sapa alladzina ila aduwin maring mungsuh yuhawisu kang giring opo aduhum ing alladzina Bianna ta'allaqahum krono saktemeni gumantungani alladzina bihi kelawan Allah iku katobi'i kaya bangsa watek fihim ing dalam alladzina al-mahbubin alladzina Falayal tafitu namung ka ora noleh sapa alladzina ila iblisin maring iblis walaula amara lan lamun or lamun to ora merintah laula amara lamun ta ora merintah sapa Allah Gusti Allah taala lahum maring alladzina bil isti'adzati kelawan nyuwun reksa minhu saking iblis mastaadu mongko ora jaluk reksa mongko ora jaluk reksa sapa alladzina minhu saking iblis waman lan iku sapa Waman lan huwa kang huwa utawi iblis hatta yusta'ada hingga den jalui reksa sapa Allah Gusti Allah minhu saking man jadi setan nggoda iku iso ning nggoda iku nang golongane umat nang golongane menungso sing coran iku menengah ke bawah tapi lek golongane menungso kaulane Gusti Allah sing menengah ke atas iku wis gak iso. Budha iku gak iso wisan. Disebutno alladzina
sarafu himmatuhum ila janabil haq. Iku wis gak kena digodha karo setan. Jadi lek golongane kaulane Gusti Allah sing atine iku wis kantil. Kantil nang Gusti Allah. Kumantil nang Gusti Allah. Wis gano, setan itu wis gano, gak iso. Tapi seandainya karo Gusti Allah itu gak diperintah kongkon jaluk reksa teko godane setan, ya golongane wong kelas menengah ke atas iku, kaulane Gusti Allah sing kelas menengah ke atas iku ya gak kira njaluk tolong nang Gusti Allah supaya dislametno teko setan. Dadi ndek atine golongane kaulane Gusti Allah sing menengah ke atas. Setan iku sapa? Kok kate njaluk reksa nang Gusti Allah? Setan iku sapa? Dadi kanggone menungso sing menengah ke bawah nganggep setan iku hebat. Mulane kongkon njaluk tolong nang Gusti Allah soale gak iso ngedepi setan kan. Iku munggune wong sing menengah ke bawah. Tapi munggune wong sing menengah ke atas, ya emang setan iku sapa? Yang padha-padha makhluke Gusti Allah. Dawuh Gusti Allah iku inna kaidus syaiton kana dhaifa kan ngono. Sesungguhnya tipu dayane setan iku kan lemah sih. Iku kanggone nang wong sing menengah ke atas. Enggak perlu njaluk tolong nang Gusti Allah supaya dislametno teko setan. Mang setan iku sapa? Wong hebat ta? Ya, dadi ono loro dimensi. Cara pandang iku menungso iku ada dua dimensi. Sing menengah ke bawah mandang setan iku seakan-akan makhluk sing hebat gak iso dikalahno lek gak njaluk pertolongan nang Gusti Allah. Cuma sudut pandang wong-wong sing atine iku wis kumantil nang Gusti Allah, para wali iku. Ya setan iku gak perlu dijaluki tolong nang Gusti, gak perlu menungso iku njaluk tolong nang Gusti Allah supaya iso ngalahno setan, gak perlu. Karena setan iki lemah ngono lho, padha makhluk. Kanok papane setan iku. Bisa nek perbedaan iki nek sudut pandang itu kanggone sapa? Jadi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah kula nyuwun reksa njaluk tolong supaya dislametno teko setan. Nah, sing maca a'udzu billahi iku kanggone wong menengah ke bawah. Bagi wong sing kelas menengah ke atas, a'udzu billahi gak usah. Karena begitu ngucap no a'udzu billah berarti nganggep setan iku hebat. Kan nyalai iku misal. Nganggep setan hebat iku berarti kan salah ngono iku. Iku munggune wong para wali. Cuma unggune wong sing kelas menengah ke bawah biasa yo setan iku yo hebat gak iso dikalahno. Setan iku iso ketok nang menungso sementara menungso gak ketok nang setan. Duwe kelebihan kan jarine wong menengah ke bawah. Di perbedaan sudut pandang. Ya kare awa-awaan sampean katin juga sing ndi, katin juga sudut pandang sing ndi, apa kelas menengah ke bawah apa kelas menengah ke atas ngono to. Ya lek mampu atine insiraf nang Gusti Allah ila janabil haq yang gepan setan ku garuk apa nih? Gak iso gitu.